Halo, layanan analitis ing tutul karo sampeyan guru markets. Ayo miwiti karo sawetara informasi ringkesan babagan perusahaan. Yen perlu, sampeyan bisa ngaso. Disaranake sampeyan sinau kabeh indikator organisasi kanthi luwih teliti. Saiki kita bakal bandingake indikator dasar perusahaan saiki Moody's Corporation, ticker MCO. Review iki adhedhasar data ing 20 Mei 2025. Dening klasifikasi guru, markets perusahaan Moody's Corporation kalebu subkategori. Exchange, 59 organisasi melu ing comparison kang banget wakil. Asil saka kanggo perusahaan ing pitakonan, minus 1,5 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 1,2 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar banget, ing kabeh pasar kita umume. Sampeyan bisa ndeleng menawa skor rata-rata kanggo pasar saham AS minangka 1,9. Marang minus 1,5 terms kanggo perusahaan Moody's Corp. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Moody's Corp lan perusahaan subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Moody's Corporation nuduhake owah-owahan 20%. 44,3% nglawan owah-owahan rega ing subkategori. Kapitalisasi pasar organisasi Moody's Corporation regane $88,52 miliar. Lan kapitalisasi pasar subkategori punika $952 miliar. Moody's Corp nyumbang 9.302% lan minangka salah sawijining perusahaan ukuran medium ing subkategori. Regane buku perusahaan kira-kira $3,69 miliar. Lan kapitalisasi subkategori kasebut yaiku $183 miliar. Moody's Corporation nuduhake 2,016%. Wis dibandingake enggo bareng saka pasar lan kapitalisasi imbangan, kita waca ing ngisor iki. Nuduhake Moody's Corp ing subkategori ing kasus pambiji nilai pasar yaiku 9,302%. Kapitalisasi nilai buku yaiku 2,016%. Iki 78% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar saham. Evaluasi pangsa pasar perusahaan lan nilai buku ing subkategori, ala minus 1 poin. Utang perusahaan gunggungipun $7.117 miliar. Utang kanggo nilai buku punika 192,9% saka usaha perusahaan. Taksiran tingkat utang perusahaan, ala minus 1 titik. Nilai pasar perusahaan kanggo rasio laba yaiku 42. Kanthi rata-rata kanggo subkategori 35,9. Iki 15% luwih dhuwur tinimbang ing subkategori. Evaluasi nilai pasar saham perusahaan kanggo rasio untung dibandingake karo perusahaan ing subkategori pasable 0 poin. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana $2.106 mayuta-yuta. Ramalan media WI kanggo sabanjur 12 sasi punika pambuka $2.77 mayuta-yuta. Iki 31,6% luwih saka ing wayahe saiki. Taksiran pratandha media WI samestine ing comparison karo perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 12,3. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 3,3, yaiku 273% luwih dhuwur tinimbang subkategori. Evaluasi nilai pasar kanggo rasio revenue dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori, ala minus 1 titik. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $7.230 mayuta-yuta. Revenue ramalan kanggo sabanjur 12 sasi punika pambuka $8.96 miliar. Iki 24% luwih saka saiki. Taksiran pratandha saka Proxales mangsa dibandingake karo pratandha ing subkategori
apik 0,5 terms. Wates dodolan punika 29,1%, karo rata-rata 9% ing subkategori. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 20,1%. Penilaian margin penjualan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, apik 0,5 poin. Saham perusahaan ing syarat-syarat nomor personel dening subkategori punika 7,983%. Iki 17% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha, saben pegawai perusahaan punika $5.590.000. Nalika ing subkategori ana $4.797.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 16,5%. Evaluasi jumlah modal perusahaan saben pegawai dibandingake karo indikator ing subkategori, pas saple 0 poin. Bati perusahaan saben pegawai $133.000. Rata-rata ing subkategori punika $133.05. Lan beda antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan yaiku 0%. Evaluasi bati saben karyawan individu perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, pas saple 0 poin. Dodolan perusahaan saben karyawan $456.000. Ing subkategori $1.475.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 223%. Evaluasi revenue saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, pas saple 0 poin. Volume transaksi singkat cocok kanggo 1,7%, karo rata-rata kanggo subkategori 1,9%. Iki minangka pratandha saka resiko remet singkat. Indikator RSI 14 nuduhake tingkat 68% kanggo perusahaan Moody's Corp. Dene kanggo subkategori tataran iki 65%. Rega saham perusahaan saiki kira-kira $492. Perkiraan rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $506. Dinamika perkiraan saiki lan ramalan konsensus kira-kira 3%. Ayo pindah menyang meja pesenan, kasedia kanggo sampeyan, link kasebut ana ing komentar sing disemat. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan sadurunge mangsa iki, dening informasi evaluasi lan sistem referensi guru, markets. Akses menyang meja supaya free lan buka, link ing komentar pinned. Minangka asil saka regane sekuritase Moody's Corporation. Sistem informasi penilaian guru, markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Ojo mbukak pesenan, amarga video saiki minangka ringkesan. Matur nuwun kanggo kabeh sing wis nonton video iki lan gunakake sistem informasi lan referensi guru, markets. Sampeyan pancene penonton sing paling apik.